Lho, Bos. Yo, siji adohe pol. Piro? Loro, adohe pol yo junjung sik. Iya tak junjung. Tenang, Mbok, tenang. Aman. Dalane lunyune pol bolo. Nggih. Sentermu aduk mengesor. Ya adalah. Ayo bolo. Ayo bolo. Ayo bolo, dalane yo ngene bolo. Raiku senterono ket. Raiku rai. Ya adalah. Wis tak tunggu tak ndalah. Ya ta bolo. Dalane bolo. Gusti Allah, iki ya enek wong desa Sumber Lawang ya ngene iki bolo. Ya. Ndut to. Amet juragan lah. Raiku. Ya, yen ketok nek nyunggi tenanan, nek kerja tenanan yo ngene iki nguli yo ngene iki bolo. Nah, kita bolo. Dalane keduan alasan. Amit bos. Ngapunten ingkang kathah. Nah, dalane relok men, Bos. Sik bolong ngono sik, nek iso ngedukne. Dalem. Dalane etoke pol, Bos. Ya, ket. Wis lah, tamane. Nggih, ngapunten ingkang kathah. Kersane kalih. Amit pangapunten ingkang kathah. Matur nuwun ya, Mbok. Nggih. Pinarak riyen. Saestu. Dalane, Mbok, dalan. Nggih, Mbok, nggih. Matur nuwun. Sami-sami. Ya, nggih, dalane. Dan kok Mas, dalane becek. Ah, nggih, mboten napa-napa. Dalane gas. Wes gas ngono sik udan. Dalane lunyune pol. Makasih, Bos.